beli nyalai aturan tak cungkring tas jajaran beli dangdutan dalang anak zamane zaman anak dalangnya kingungsi jam rolas ki para tamu-tamu paku ki bubar cara bubarnya priwe Cirebon Pekotso toli sini yang absen siji 10 kubu 500.000-an apa beli 5 juta mulanya pengecerak pengen dirabi sinden lu Pak orang-orangnya layaturan justru bakal lurusakan masalah wayang lagi perangan lagu ngaplang-ngaplang perangan daktok ong lagu ngaplang-ngaplang ya ong kendang ki melu mendi sira lagu dalang sing cupet pikirane lagi perang je lagu ngaplang-ngaplang jadi anak senggang cunggring bapak tuli bagong kekosongan diisi karo lagu serok paku pada dodokku ndase bari anggut jiwa seni domongaken gede malah bapak camata ke melu anggut nikmati ngresapi dalangnya mah tua tapi pola pikirnya masih jalan waduh tamu mandi dorna suara kayak di WA iya kering WA mana tomboro nomor HP ini gak silang Mas Putra Prabu Baladewa nikah semarik wonten ledana Kang Semar para baradagula Raja Mandura rawuh Kang Semar wah Kang Semar kula rawuh Kang katuran Ngucap libit sang ngucap dirine kegawan janji kegawan janji gumlar ning alam lahirian kula kudu sepikir mamaku peduyut tuan rumah mimiku bapak camat bapak kapolsek matur kesun dihormati mamaku Wanasari matur kesun mali dumatkeun mamaku Rancasari mamaku Mulyasari sedaya sampeyan kumpul sedaya sami hadir mama jarit sareng miajid samilai kedik ngaturakeun batur kesun
dihormati Bapak Camat bangun dua ngaturakeun matur kesuwun Bapak Camat sedaya sami nyakseni mamaku itu mamaku Mulyasari mamaku Ransasari sareng mamaku bangun dua kedik sedaya sami kumpul mana wong seduluran Bapak Camat Ibu Camat bangun dua Bapak Kapolsek sesepuh beduyut pemuda beduyut sedaya sami nyakseni Mama Ulis Didi Ulis matur kesuwun dihormati Mama Ulis Didi sareng Mimi Ulis Kedik nang Taufik singananing Jepang dewek sedaya sami ngormati Mamaku Mulyasari Mamaku Kasnita Mamaku Itol dewek matur kesuwun sareng mamaku Ransasari Kedik mamaku Mansur mamaku Mulyasari mamaku Wanasari kamirengakean sampulali mamaku tuan rumah mikue sareng Bapak Camat Ibu Camat sumur digantung telaga ning awang-awang ugane sing karnyawang mana dapat nglakoni mamaku Mulyasari mamaku Wanasari sing ngrengakeun mamaku Ransasari sareng mama Jari Kedik ing Haji Jamilae nyantunin Jawa gendong kaya dirangkayanin sampapai ayu matur kesuwun mamaku beduyut matur kesuwun la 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 kaya bengikin ki hitung-hitungnya bagus Bagong jagate terang padha ning jagate sinden majalah udan-udan tandure padha garing tamu Raja ing Mandura Prabu Balarama Prabu Baladewa Aksman masih ingat Linggula oh ya sobat kentel yang masih ingat udah sampeyan lagi turung jadi raja maya sering serawung lagi masih nonoman jejuluk Raden Kakrasana ya bener Kasman kelawan Dwi Jawara jari tukang kecerak letter B Gubes guru besar Pendita Ingso Kalima dan yang Kumbayana Wiku Drona mantep terima mar beli samar karo wiyune mar mboten ndak bakal digalur-galur Semar karo Mamat masih dulur sejen bapak misah mbok aja guyon wong tua guyon sejen bapak misah mbok karena gak wong sejen bagong meneng bagong meneng
sebab bakal mama ketemu karo Semar ku sing dikandhakaken riwayat bengen lagi zamane perang Kedongdong, zamane perang Bengkoang, zamane perang Salak, zaman semono guyon wae. Aja Menolong mata munangan sekecap bisa ngucap cirine kegawan janji mamaku bango dua mamaku Agus sampun nali mamaku kabrol itu anu mamatur kesulimiku sareng mamaku Mulyasari mamaku Wanasari sinyak seni mamaku Rancasari sareng mama jari pekedik sedaya sami ngormati sami bagus sekandang tralis penjara anak penjara tempat wong nebus dosa kalau rabine kunang kelangan gawa-gawa anakku Kang kapan balike je Kang priwe nang iya edan anak maning nang hakim dan jaksa kapan saya mau disidang hari diumbar cangkem blapak jakul kurang ketane Kang baru beli film bokir nang penjara anak Pak Kapolsek aduh parah gara-gara temino nang mono enak bulung-bulan reak Kiana Pati Sengguni bengene arane Arya Suman anak raja sing plasa jenar putrane Prabu Kesrawa telu anake Prabu Gendara Dewi Gendari Arya Suman Sengguni masih kelingan ya marah ya suwun loh Surya Putra Raja Ngawangga Gusti Dipatikarna memang Kakang Semar bagian tua masih tajam pola pikirnya kayak hari bengi kurak-kurak tulisan ya Kang ya bakal wis usia semene ke mengkonon majikan arep ngolati apa sebab ibarat serengenge mau wis jam 5 sore delamaning kali surup-surup cukup raup tukang kendang lamun bisa pas serengenge jam 5 ke dia 5 nih tukang jam 11 ngene mulane masih tingak tengok masih olat-olat bosen je bebasu dewe bosen ngecong kopi dewe kini lagi larak lirik maning ngeling-ngeling mangka ngeling eling ngamungkuning dunya Ibu Delia Ibu Delia singananing Singapura dewek matur kesuwun sareng Mama Alek motor Mama Reni Mbak Bintang Korawa saking tuku dewe karesan streaming ya Pak sing nonton gitu tuh wong beduyut banget Pak dudu sekecamatan Bango Dua Pak dudu sekabupaten Indramayu Pak dudu seprovinsi Jawa Barat Pak dudu se-Indonesia sampai luar negeri Pak ya zaman wis maju Pak mulane kadang-kadang bahkan deleng streaming akeh doa sing luar negeri muga-muga Pak Haji waras sehat amin
tua-tua aja masih ngeruyu Pak. Kula kok kaget biasane bakat tamu ki urut-urutane ki beli mengkene sing ning ngarep ki guru besar kok kenang apa sampe hari sebenarnya aku dipercaya ning Rayi Prabu Duryodana mama sing dermak nyakseni mar kelawan sembunyi percayane ning Gere Prabu Baladewa Kang Semar aneh tapi nyata aneh Duryodana dadi raja mruwe segala-gala pilih borong karo bawahan tapi waktu kieu Duryodana wani njukut keputusan iki arep ngerobah tata carae Bratayuda Jaya serentak jadwale diajokaken Kasma kemana-mana wong sedura mamaku Mulyasari mamaku Anasari mamaku Ransasari mamaku Bangodua minakane mamaku Agus Sihormati menurut Kanda Sinerita singaran perang Jaya iki perange dudu perang ampyak awur-awur dudu ibarat wong rumah tangga wis ana jodoh-jodone tali tempatnya beli ning alun-alun ning Tegalan arane Tegal Kurukshetra Duryodana wani gawe nawala wani gawe surat nantang perang adi Pendawa lah kula karo Kresna memang tugasnya beda yen kula dadi panasehat ning Astina Kresna dadi panasehat ning Amarta tekaning Dwarawati Kresna langka Kang Semar Rayi Prabu Ngastina merintahkaken kula Bratayuda diajuaken ana wangsit ana suara enggawang Kurawa yen pengen menang unggulin Bratayuda siji syaratnya kudu bisa mboyong Semar Sepana Kang Semar sing wadi kina sepuh yen Kang Semar iki aja emban sindi emban siladat sing dimomongi aja turunane Paman Pandu Paman Destarata kudu dimomong sebab waktu ngawula ning eyang pegawan abiasa tugasnya Kang Semar momong turun-turunan yang abiasa bener apa beli Kang Semar mamaku Bangodua mamaku Agus Dewi kang hormati Bapak Camat Bapak Danrap yang kang ditembani sareng Kang Wardono kedik minangka pos warna baja mamaku Bangodua masih ngormati nawala Tegawa ninggula kok diserah ke Kakang Semar ditung anak putune Kakang Semar pira jumlahnya ngali mengastira nguwati ning astira pokat beli terima Pendawa sing tanggung jawab kina sepuh eyang Resi Bisma sebab janggine Semar momong ki dudu turunan yang Pandu wae Mar bakal gelem ngawula ngali kowe tak tokokna komben Mar kanggo usaha Mar larang Mar sebau kapilah nah Rp2.700.000 larang temenku Mar sebau barang 10 bau apa beli 17 juta Umay Semar di keramik kok
anak putune Semar kumpulaken anak bocah pira kotak toko kena sepeda listrik sijian kabeh urip aja kebodohan Mar urip aja selalu nggepor Gusti Kang Maha Kuasa orang bisa ngerubah marang nasib yang manusia kecuali manusia dhewe sing kudu ngerubah yuk ngalih ngawulae ebone pira njaluk esok kali ngomong siap sekretaris kanggo nyatet wis laka kwetansi maning laka metrek laka anak kwetansi anak metrek gak angel lagi ya kone mana matur kesun matur Pak RW Muara Gawe Bapak RW Muara Gawe ngaturaken matur kesun sareng grup tabir kepalsuan kedik ngaturaken matur kesun grup tabir kepalsuan ngaturaken matur kesun Wanasari sampulani selawase mamaku tarsono dewe mamaku tarsono mamaku Wanasari mamaku Ransasari kangirengaken sareng mamaku Mulyasari mamaku Bangodua matur kesuwun malih mamaku Wanasari mamaku tarsono dewe sampulani selawase mane wong seduluran kaya perat teka selawase najan rekane panggen nanging batin bebarnya bae bintang mimi bintang ngenakan ego krama saking kumpusar mamarene kedik mama Alek motor sareng Kang Wardono kedik ngenaka pos pajawarana sang pelali mama Arif mama Jari mimi Aji Jamil sampun lali selawase cerita kejawan janji ada kejawan minggat mama ulis menulis didik nang topik sareng ibu Deliane kedik singur mati jaduk jawaban Kang Semar ya wong kandaku gentenan bagong baka adu argumen arane ketukaran pokon tutup gitu pokat arepan kelolok pokat arep kebita baka golongan gini kipa jare wangsalan mah wong kerasak adol kabeh esak soten anak arep bagong cicing bagong semonten nggak maaf Gusti Prabu Baladewa ya priwe Kang Semar kula mong dadi wong munafik omong esuk beli kanggo sore bahkan janji itu kulengsat toli tugasnya kuwis masing-masing antara Kurawa karo Pendawa yen Pendawa panah hawane kula yen Kurawa panah hawane Kang Togo ge wis angon diyeng man paket delok status ngelu be Togo ya gara-gara rabine dipasangi lar semua dari mamaku pikiran anak panjak sing rabine dipasangi lar tulis sayang tok awake awas aja ngarani panjak ya awas sebab wis laka panjak toli kula blarapan nguyai banyu segara kula blarapan gulani watu
Baju segara beli duyai wis asin dewek. Madu beli di bulan ya wis manis dewek. Bratayuda serentak diajokaken jadwale gak Korawak wis melanggar aturan majikan. Kresna Duta bedurung ndak anane Bratayuda engko minurut lelakon ki bakal Kresna Duta Astina nembe ana rencana Bratayuda tuli lakon Lodra Parimuka ngerusak negara Amarta. Amartane masih berdiri. Bratayuda diajokaken semonten gak maaf. Sapa wonge dipai seneng beli nrimakaken tapi ibarat wong ngoyok ning kali wis tanggung telese kula majikan. Nolong matang nangan sakedepi bisa ngucap paeret kuwi muara gawe sareng mamaku ranca sari kedik mamaku Mulyasari mamaku itu dewek masih ngormati mane wong seduluran mamaku itu mamaku Mulyasari sareng mama jari pek dik miaji Jamila sing nyakseni jangkrik kami sulang ditinggal kari mamaku beduyut niku sulang ditinggal karian saya ngajak kepalangan las jatangku tanggung duh bapak kapolsek sareng bapak camati bocah mati kedik sesepuh beduyut bapak balik naik kedik layung sore padang esuk kayak katon saklebate eling-eling naik kayak elinga mau kuning dunya elinga mah mau kuning dunya mane wong seduluran Pak RW muara gawe sampulan istilah wase Bapak RW muara gawe jerinik tegawan janji ada tegawa minggat mamaku itu mamaku Mulyasari ada tegawa minggat Kang Semar aja mogok ing tatay Kanjeng Adil Kang Semar Rai Prabu Ngastina percaya karo kuda Kang Semar kudu pindah ngamuda Bratayuda bakal unggul Kudaman dame apa rame Semar bakal dame man komben ku regane ku larang man umai sira dibangun maukah ya bener alat bangunan kian